seotan sabar tak bukain neh lawangi iki mangki ujug-ujug enek dodok-dodok tak delok kok CCTV lagi enek kurir teko pemirsa kurir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontene Mbah Yi. Bunda ya wis tutupan. Iya. Repa ya wis mapan bobo. Wis terima kasih alhamdulillah. Tangekno yo ra iso bunga. Delok buka. Ngene Bunda buka sih. Ije. Iya kae. Ya wis Bunda berarti urung sing lagi tutupan nggone Repa pemirsa. Wis dibagi mbek Bunda sik ayo direbok sing sik. Nah nggone Repa iki pemirsa ya. Nggone Repa. Salwa sinau. Lho nggone Repa wis tutupan brukut. Wis gak apa-apa tak Pa. Anu pa meneh. Tan. Apa? Apa tuh? Wis tak tutupan. Wis gak apa-apa aku tolong jukokno tripod. Nanti dipoto yo. Goleki yo ning gone Mbah Lurah biasane. Enggak, nanti. Wes matur nuwun yo Mbak Indah. Diterima eman. Tak bagine ya Nduk ya. Tak bagine. Kudanan Nduk. Kudanan. Kuwi tripote nengkler ngene ya dibenekno ngene lho sayang. Sik sabar. Iki nengkler ngene. Ayo tak benekno ndi. Nduk sik ta sabar sayangku. Terus nih kene. Iya. Sik tak kok kene. Tak kok krosi. Wong rezeki ya Nduk ya, gak boleh. Aja ngantuk sik. Ya mbek Bunda Dewi kabeh iki koko. Iki senengane Kinara. Iya, senengane kabeh. Kita lanjut engko esuk nggih pemirsa nggih iki pondok bengi nggih. Nek mungkin waktu di kota dan terus kabeh pemirsa. Ndi iki? Waktu di kota nanti ya belum Ada coklat ya, guys. belum bengi. Terus kabeh wong kudanan terus kemen ketoke. Bismillah. Kusuk dilebokno. Cukup piring. Piring sapa? Bunda Dewi. Piring itu. Itu untuk ambek Mbak Wi, ambek Mbah Yi barang. Bayu foto kok. Kok tak apa-apa, tak gedoke. Mbak tak jajan dulu dong, Wi. Iya. Ini terus semuanya pemirsa. Wes perjuangannya Bapak Grab luar biasa ya pemirsa. Untuk nafkah keluarga ya. Tapi berapa siji, loro, telu, papat, limo ya pemirsa, limo. Iki Mbak Dewi. aku tulung jukono cuket ngono tang sing ibu dienggo ngentas minyak sing panas cuket ku lho sing ning dhuwur kran. Wah, Kran air. anaknya cilik. Oh, anaknya cilik. Iya terus ya penjaluk sak piro lah cuket yo sak mene lah. Bunda Dewi tak kudungane. Enggak. Apa tak jak merepiu tapi wis gak usah. Wis diterno ngene nggih pemirsa. Maaf ya Mbak Indah. Bunda Dewi gak kudungan nenek Pak Utoyo. Aku pengen ngajak konten bengi-bengi gak pengen. Wis bengi. Iki sesuk tak lanjutke nggih. Tak lanjutke besok. Iki sing iki. Wes iki Pakai nondi. iki sing bayi ya Nduk ya. Bayi sik ya. Bunda sih Bunda sing ning ngadah. Megake kan keluargane banyak. tak balik nona iki wis. Piringe bunda kok. Hah? Iya, timang. Iya Tan. Iki lho Tan, yang Tan. Kosek, kayak kosek. Iki Bunda. Mbah Yi, iki Mbah Yi, iki sing Bunda. Iki. Loh, Tan piringnya gowo rene tak tanggo ada martabak. Martabak entar sing sithik ae. Sing Mbah
bayi Mbak Repa. Wis sing Bunda. Lali aku rene piringnya ndi, Dok? Iki kayakno Bunda Dewi. Iki terno sik ya. Nih, iki. Loh, aku gak mau kayak Iki lho Intan ambek Ibu Siti ae. Bunda Dewi kan wargane banyak. Yang kita terno Bunda Dewi ya. Intan Siti ae kene. Ikinya. Nyokin. Wes kok. Ya, Terus apa? Mbak Dewi. Iki Intan, iki bayi. Sesuk di prayer pemirsa kudanan. Salah nyepet. Wes matur nuwun Mbak Indah, Mas Dimas, diteri bengi-bengi diteri rezeki. Iki sesuk iso diangeti. Intan rene lho sebelah Ibu. Oh, diterang bayi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini aku Ambil. Telepon karo sapa ya? Kancane Mbak Dewi sing iku lho, sing tau rene tau. Bunda Erna. Ya, betul. Aku yang mana lho kan gak cadah. Betul, 100. Oh, Mama Erna. Tutu kampri ketok ya. Nek kampri ana tulisane yo. Kang. Ora Kang Frine iku lho sapa? Levia. Ya. Oke. Intan ronde apa ora? Masa ibu ambek ibu sik batu ku di mam sijine ku esuk. Ya, mbek ibu ya. Cukup ada. Aduh. Sik tak terem bayi engko bar iki ya pemirsa sik udan. Kira Mbak Dewi mah wis tutup, Dok. Biasane ngene iki pemirsa. Nek mboten udan ngeten iki, anu, Makjah rene Mbak Sela. Tapi karena udan sih pemirsa, Makjah mungkin yo keselan sedina mendarat. Aduh, irung kok gatel pangan apa iki? Iki dadi gak rene. Iku lho mendarat ning Mbak Rastri. Lastri. Ras. Rasti. Nah, balik aneh. Rasti. Nah, bener. Rasti. Beda lho Tan, Lastri ambek Rasti iki beda. Rasti. Mbak Rasti. Ki mau berarti bapake walah tan perjuangane teles kabeh otomatis kan udanan to. Bismillahirrahmanirrahim, wedang rondo anget-anget panas-panas bismillah. Bayi kok mbok telepon. Iki lho engko sik tak duduke alon-alon. Bismillah. Kolang kaling, No. roti, No. kacang. Coba yo. Timonku ndi? Bola-bola. Timonku. Bola-bola tepung ketan enggak salah ya pemirsa ya. Pokes. Ki. Apa? Martabak telur, pokes, wedang ronde. Makasih ya Mas Dimas, Mbak Indah.
Ngono kuwi ora ngabari. Nek ngabari ngono mbok tak kirimi panganan. Aku mangak yo. Ora usah mama. Maturun. Ora ngabari ora ujug-ujug iki kok ngono kae Mas Dimas. Mbak Indah pas ning ndi yo kae yo? Pas ning ndi yo? Ibu lali. Rohim. Ibu posisi di mana? Iki anu le jek enek pemuda-pemuda njaluk tarikan sumbangan ki lho aku ngono. Anu Bu. Kaget aku. Enak. Anu Bu ini nek arane saya anterin makanan lewat Grab meluncur ngono. GGT Bunda Diri. Ambek Mama Enang. Wes gak apa-apa pemirsa iki gak kemeriuk. Akin. Gak enek Repa, gak enek Salwa, gak enek Bayi, gak enek Bunda gak apa-apa ya bengi. Soale Bunda yo enek Pak omah. nunggoni bojone. Yo lah. Saiki ae. Emang tanggal 9 kemarin. Roti? Mau tidak tok. Nah. Tidak tok. Rene enggak? Sesok Dua sesuk. nerat. Sesuk ibu pengen benakno listrik omahe Mbak Indah pedhot kabeh digegeti tikus, sesuk pengen diganti dio kabele. Sesuk dio mulai sekolah ape diukur kabele tuku piro, peralatan apa sing ape dibutuhkan. Engko dio sing blonjo. Wes le. Aku borongan yo le yo sak dadine piro aku ngono. Nggih, Dik. Biasanya nek tukang ning kene benekno ngono-ngono kuwi tukang pemirsa nggih. Tukang Pak Rokoki jaminan ngoten niku nek teng mriki lho ya beda teng ngene jenengan. Nek ngene jenengan kadang enten sing cerita enten sing 200, enten sing 300. Nek teng mriki rata-rata masih 120, 150 niku antara niku. Antara 120, 150 ngoten. Ngoten. Wes le budhe sok borongan ya aku ngono. Ora sesuk. Hehehe. Iya di. Dari Pak Silo cek suwi le, omahe ngarep peteng, sing ngarep dipangan tikus ngono. Sudah tak lo ya aja ambek ngono. Nek dudane Bu, sithik nek duduk. Ono dhewe ndak? Tapi mah anu mang iki ne. Tuh, mang iki. Ibu enggak ibu gue. Apa ke? Ayam-ayam. Oke. Biasane isu Makjah kuwi ape ngantar sekolah Sela kan mampir. Mbak Yun nitip belanja apa? Buke nitip apa lah sesuk. Makjah ben nyicipi ya pemirsa. Memang sing sak bungkus Bunda karo Mbah Yi. Engko tak duit mama. Intan yang seneng. Lali anak kacangnya lali. Enak Bu. Bisa alhamdulillah. Senengnya gitu apa aku nek kaya kuwi tanpa warna mah. Bismillahirrahmanirrahim. Wes bengi wis setengah 09.00 benan. Wayahe istirahat. Wayahe asah-asih salira. Aja lali nek ape mapan turu.
gosok gigi, cuci tangan, cuci kaki. Kok ya wudu neh, syukril wudu. Jadi menggantung wudu nang turu. Ben ora ngipi digudak. Ndruwo. Enake martabak, Guys. Martabak telur. Nggih pun pemirsa, aku tak ngoten nggone bayi. Betul, Rek? Karena Ora ya ketok Ibu, intene. ya. Ora ketok sayangku. Karena ya aku tak ning mah ya. Lho, yo aku dikancani to. Ternyata wis 15 menit pemirsa. Ini lho. Ayo ngantar ngene bayi yuk. Oke. Anune. Udah tak tutup dah. Wes ayo ki antar ngene bayi. Tak gawe ibu sing iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wes terima kasih ya Mbak Indah, gak sengaja cukup sampai 15 menit. Jadi ya gak mbok payungi, Nduk. Gak usah aku. Ini nyalain kok. Hati-hati loh. Pleset. Bayi. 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 Repa. Iki lompong tak kak dikei Mbak Indah jajan. Kambenan pora, Repa kambenan pora. Kamu kambenan pora. Mang ndekne nganggo baju seksi. Aduh, gak usah. Gak usah tak soto. Aku wae sing. Iya, aku baju seksi. Apa? Iki dikei Mbak Indah ki ambek iki. Iya. Ya Allah. Iya. Ketokno gak apa-apa mbok Siti. dasku. Sita Ya Allah, Repa. makasih. Mbak Indah. Ya Allah, bengi-bengi kenapa iki? Mending ngene Mbok, kuwi mang olehku pesen ki saurunge magrib Mbok. Tekone 8:30 ya ora apa-apa ya gak aku ngono. Ya Allah, Mbak. Celuki kabeh Mbok ben padha ngkrap ya Allah nduk wis tutupan nih Repa awake keseli aku ngono mang toto-toto omah aku Ya ngono. Allah, Guys. Ya Allah. Ketok sakmono. Maaf ya pemirsa jarene Intan. Pakai nek bengi-bengi ki awake ki aku dune yo utuh iki. Ya wis Dok, jangan istirahat. Ya Iya. sama-sama. Dadah. Iya tuh. Iya. Mbok. Iya sama-sama no. Oke, wes ketok sithik nggih pemirsa. Wes selamat malam. Terima kasih banyak ya. Iya dong, Mbak Indah, Mas Dimas matur nuwun ya Allah. Padha kombong kabeh, Guys. Bunda cek teleponan karo Mama Erna. Oh. Lah nek Pak Omang mek apa? Pak paling bubuk ning kamar. Lho mek gak kepethuk Pak Omong Bunda tok. Oh, berarti ya wis. Ya wes Dok, dadah. Wis padha ngomong Dewe-dewe aku yo kok e. Tengah loro, guri papa. Guri papat tengah loro kene loro. Dadah Nduk Cus. Iya Nduk, ya Cus. Kayak wis ronde barang. Iya wes dah nanti maem. makasih. Sama-sama. Terus pemirsa, iya tutup Cus, yang tutup. Ditutup sing tenanan dikunci klek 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 klek. Yes, pemirsa ya. Sugeng dalu, selamat beristirahat. Aja lali nggih. Pintu-pintu dikontrol nggih. Pintu-pintu dikontrol. Cendela-cendela dikontrol. Aja lali. Mang sing tak omongno nggih. Apa aku mau ngomong apa lali pemirsa. Yes, untuk yang mungkin pemirsa ini masih dalam perjalanan dari kantor, semoga jenengan selamat sampai tujuan, bertemu dengan keluarga di rumah. Loh, lah kok ora sida bubuk jane ngono? Wes iki lho, ape bukene sapa iki? Kuwi ben kowe esuk di panasi dimaem bareng-bareng meneh. Oh, Ben ning tak kono ae kira- gak apa-apa. Tak kira bukene mak. Iya, Mak Cah yo dikei le. Mak Cah kan selalu melihat konten. Sesuk dianu, Mak mampir Mak. Kene rezeki saka nggone Mbak Indah karo Mas Dimas Zainal Arifin. Nggih pun Masih pemirsa. intene, Mm-mm. intene. Masih Mbak Lina. Ya. Masih Om Rapa. Ya. Yo masih Internino.
Wes pemirsa semua selamat malam nggih. Pemirsa didoakan dok. Sehat selalu, amin. Semoga pemirsa semua dimanapun jenengan berada Aku mau benar-benar sehat istirahat dulu, walafiat. pemirsa mau tidur. Intan mau Besok tangi istirahat. isu. Besok tangi isu. Iku apa? Juga nobani bayi. Gawe Aku biar es, mangan, iya, tapi- es bersarapan pagi. Terus njukukno air dinggo bikin es. Gak apa-apa sesuk ibu sing bungkusno es ya ora apa-apa ya. Pon pamit dulu pemirsa. Nek salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya ya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.